Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang siswa-siswi kelas kalih SD Unggulan Edi Mansoro. Nah, pertemuan ing dinten Rebo niki kelas kalih badhe sinau basa Jawa kalih Pak Rizky. Nah, saderengipun nerasaken materi kelas kalih niki badhe Pak Rizky ajak refresh. Sebelum melanjutkan materi kelas 2 akan Pak Rizky ajak untuk refresh, mengingat kembali mata pelajaran yang kemarin. Kinten-kinten apa nggih mata pelajaran dinten Selasa wingi niku enten ingkang kemutan, ada yang masih ingat? Nah niki yaiku mata pelajaranipun utawi ing basa Indonesia diarani keluarga. Nah, keluarga ini mangke kasusun saking niki bapak, niki Mbah Kakung, niki Mbah Putri, niki Ibu. Nah niki kakak ugi adik. Nah niki Pak Rizky paringi keterangan teng mriki. Kakak laki-laki. Nah, kakak laki-laki basa Jawanipun kangmas. Basa Jawanipun kangmas. Kakak perempuan, basa Jawanipun Mbak Yu. Nah niki. Nah wingi nika sampun Pak Rizky jlentrehake. Sampun Pak Rizky paringi penjelasan bilih kulawarga dibagi utawi kasusun saking kulawarga batih lan tambahan. Kemarin sudah Pak Rizky jelaskan bahwa keluarga tersusun dari keluarga batih dan keluarga tambahan. Keluarga batih yaiku keluarga inti. Keluarga inti. Nah, tambahan yaiku keluarga tambahan. Nah, batih niku enten utawi kasusun saking bapak lan ibu ugi anak. Tambahan kasusun saking Mbah Kakung ugi Mbah Putri. Sakniki kelas kalih nerasaken materi nggih. Saged dibikak bukunipun halaman sekawan. Bisa dibuka bukunya halaman 4. Nah, mangke kelas kalih ngrungokake cerita ingkang Pak Rizky maos niki. Mangke kelas kalih nggih saged latihan piyambak maca cerita Rahma lan kaluwargane disemak kalian wong tuane. Saben sore Rahma mesti nglumpuk bareng karo kaluwargane. Bapake Rahma asmane Pak Ahmad
lan ibune asmane Bu Siti. Pak Ahmad ngasta ana ing kantor pos. Rahma lan kaluwarga griyane ana ing Karanganyar. Nah niki Pak Rizky paringi garis bawah. Griya. Griya nggih punika rumah. Rumah. Nah, Rahma duwe adi loro. Adine nomor 1 jenenge Rino. Dene adine sing nomor 2 jenenge Rani. Rahma wis kelas 2 SD. Adine Rino lagi TK lan sijine durung sekolah. Rahma ora tau nakali adine. Saben wonge dolan, Rani mesti melu. Rahma lan kaluwargane rukun lan ayem tentrem. Nah, niki mangke gladhen setunggal, latihan setunggal niki mangke saged di sinaoni piyambak dikerjakan adik-adik kelas kalih. Nah niki Pak Rizky paringi penjelasan malih. Nomor setunggal niki kelas tunggal, kelas kalih biasanipun enten ingkang dereng paham. Nomor 1 ini biasanya kelas 2 ada yang belum paham. Pak Rizky tulis yang mriki irah-irahan. Irahan. Nah, apa irah-irahane wacan ing dhuwur? Irah-irahan iku nggih menika judul. Nah, irah-irahan itu dalam bahasa Indonesia judul. Judul manggone ing dhuwur dhewe. Yaiku niki sing dhuwur dhewe napa niki mengke. Nah, judul. Nah, mangke nomor kalih ugi nomor gangsal mesti kelas kalih sampun saged sedaya. Mangke dikerjake kanthi ati-ati lan teliti, mugi-mugi angsal nilai ingkang sae. Nah, mangke manawi sampun tatap muka malih, lanjut nerasaken materi kalih Pak Rizky. Nggih punika pembelajaran basa Jawa halaman sekawan ngrungokake cerita. Mugi-mugi kelas kalih ugi diparingi kesehatan lan semangat anggone sinau. Cekap semanten saking Pak Rizky, matur suwun. Pak Rizky